Oh, Prabu Salindri. Sejatine aku ngeman karo kowe. Aku ngemanan pengen ngayomi karo kowe merga kowe kuwi abdine anakku Tari. Nanging gandeng kowe sing dadaki patine rupa kencelan kencoko aku wis ora bisa apa-apa. Yen pancen kowe mangkon ingsun bakal paring pidana marang Salindri. Sing kudune kowe nampa hukuman pati ning gandeng anakku Tari nyuwun supaya kowe diparingi pangentheng. Mula saka hukum pati tak suda dadi hukum tundung. Kowe tak tundung minggat saka bumi Wirata wiwit dina iki. Namung kemawon mbok menawi kepareng kula nyuwun wekdal 3 dinten malih mapan wonten negari Wirata. Kula badhe pamit kalian Gusti Ayu Tari. Pamit bakul-bakul peken ageng Wirata. Sisan damel lunas utang kula kalian bakul pasar Wirata. Yo, ingsun paring kelonggar wektu 3 dina. Janji 3 dina kowe ora minggat saka Wirata. Aja takon dosa tak tugel gulumu kowe. Maju kedaton ngono. Pamita karo Gustimu Tari, wis sepet mripatku nyawang karo dapurmu. Lho. Sewu Kanjeng Sinuwun, menapa dipun ngeparingaken ingkang abdi munjuk atur. Kowe bakal matur apa kanggo? Nyuwun pangapunten Sinuwun, menawi kula raos niken Salindri menika boten lepat. Ingkang lepat menika patih rupa kencolan kencaka rupa. Karana badhe ngrudha peksa kaliyan Salindri. Lan Salindri menika wantun mejahi karana kepepet bingung badhe tumindak menapa kangge njagi saliranipun supados boten dipun renggut kawanitanipun dening patih rupa kenca. Lan umpami wonten pawongan ageng inggil ingkang bantu Salindri mejahi patih kekalih, menika ektosipun ugi boten dosa karana tumindakipun patih rupa kenca sampun murang toto ngremehaken dumateng drajating wanita. Malah kedahipun pamarentah negari Wirata menika paring bebungah lan nugraha dumateng Salindri kaliyan pawongan ageng inggil menika kula wau. Karana sembada nyernaken patih rupa kenca lan kencaka rupa ingkang cetha pratela damel uner badhe ngubahaken negari Wirata. Menika menawi saged maujud cetha negari Wirata menika adil. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Tanging lamun negari Wirata menika badhe tentrem menawi hukum boten jejeg lan boten adil.
karna lampahing hukum namung kagem ngayomi kaluwarga sentana lan wong sugih. Wasana hukum namung kangge nyiksa lan gawe rekasane wong cilik sing tanpa dosa. Kanggo pinter kowe. Tembungmu patut gunemu runtut. Neng emane kowe ora mawas diri. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kowe ngerti apa tumrap tata kaprajan? Kowe mudheng apa tumrap hukum lan adil? Kowe iki mung mantri pasar, mung wong sudra sembale parandene juweh. Nurwete ucapmu kaya pendhita mejang karo muride. Tembungmu entarasa iki arep mbelani Salindri. Arep bantu Salindri, kowe arep ngayomi Salindri. Aku tak takon, kowe yen ngayomi Salindri kuwi kowe entuk apa? Kowe entuk apa? Kowe duwe hubungan apa kowe? Kowe duwe hubungan apa karo Salindri? Jujur. Apa Salindri kuwi demenanmu? Kanggo, wangsana kanggo. Jimat sesembahan kula wonten paribasan cukup. Cangkemmu mingkemo. Mingkemo cangkemmu. Ora perlu kakean gunung sing tanpa guna kowe minggato. Kowe lunga. Eman-eman babut permadani sing apik kaya ngene didak-idak kere kaya dapurmu kowe. Minggat. Ora tak dibali munggah pendopo. Patih Nirbita. Oh. Aduh sinun. Sewu lepat tadah wadono atur kula samangke. Aturun ing wekdal samenika kedrawasan piye? Kedrawasan piye? Mboten duga mula bilih. Wirata dipun rambit mengsah saking ngajeng lan saking wingking. Saking ngajeng Nalendra Trigarta Prabu Susarma kumplit sawadya balanipun. Dene saking wingking Nalendra ngasina Duryudana jangkep sak gurawanipun iblis lanat. Susarma mbiyen nglamar Utari tak tolak entah. Palungguhan iki dibaleni meneng ngatasé Susarma patrape kaya ngono. Parandene Duryudana kok ombyongi setan. Setan apa sing ngenjingi karo Ratu Ngasina ya? Ya. Yen pancen kaya ngono tak dadaki. Utara, manjinga kedaton, slametno adimu Utari merga. Sing dincem Susarma ora ana liya ya mung si Utari adimu. Setorat sangka jangkahna payudan aku dhewe sing madheg Senopati. Ayo, kamu Suramrata, Jayamrata ndi? Ratu Wirata kon tekan kene.
Lah iki Ratu Wirata sing tak goleki. Ayo Susarmo. Mungsuhmu. Dudu sapa-sapa mungsuhmu aku. Aku dhewe sing bakal nrenggalani sing dadi karepmu. Ayo Susarmo. Kowe iki wong tuwa. Kowe wis ora duwe daya apa-apa, rasah kakehan gremsing tanpa guna tampanana. Ayo. Modar. Wah. Oh, ratumu. Oh, iki Ratu Wirata. Modar. Ayo. Wis ora iso ngopo-ngopo. Kowe iki ratu ning ratu tuwa. Wis ora duwe daya apa-apa yo. Saiki kowe sambata. Ora bakal bisa mangga kowe. Yo sambata kowe Matswapati. Sambata. Ora lega rasane atiku nek durung isin-isin kowe. Nek durung iso gawe wirange kowe. Yo Sambato, ayo kage kowe sambato saiki kowe Matswapati. Larangku kreta bangke alun-alun Wirata ben isin disawang para kawula mergane atiku. Modar kowe. Sambato.
Ucap kacarita nalika semanten Prabu Majapati den bala gantang den larak-larak dening Sang Susarmo nganggo wareta. Nalika semanten Sang Jagalabila matek aji Bandung Bandawasa mlumpat ngendloki Sang Susarmo sakretane remuk ponang kreta pecah mestakane Sang Susarmo. Motar, wok. Ayo, sambato kake. Ora iso bongko, ora iso ngopo sambato kowe Majapati. Wah! Meh rahino semubang wang haruno katinetraning uga rapuh sabdaning kukila Rengkanigara sakatar
rawuh paduka Kakang Uttara ndadosaken kagiyating manah kula wonten wigatos ingkang menapa Kakang Uttara jagat Dewa Bathara Utari ri palungguhan iki semuni durung rampung pacoban kang nempuh negara Wirata sawise paman patih sakembaran prapting lampus ri palungguhan iki negara Wirata malah karampit mungsuh saka negara Trigarta lan negara Ngastina mongko cetha sing diarah dening Ratu Trigarta ora ana liya ya mung adiku Utari pun kakang wektu dina iki nampa dawuh Skara Madyaji supaya nganti si Adi lunga saka kedaton umpamane ana apese lakon ana paiting kahanan negara Wirata paiting kahanan negara Wirata kudu bedah aja nganti si Adi mengko dadi putri boyongan mula kang mengkono ayo kowe tak kanthi lunga saka negara Wirata ya Yayi Utara Yayi Utari menapa boten klintu ingkang dados tumindak duka awit kula mangertos sedaya santananing praja satriyaning negari malah Kanjeng Rama Prabu Madaksaning Indra wonten payudan keng menapa paduka Kakang malah badhe nguciring jurit ketitik badhe ngajak kula kesah saking kedaton mriki paduka menika satriya ingkang kedahipun ngurbanaken jiwa raga kagem nusa bangsa tan perbeda kaliyan Utari yen pancen negari Wirata menika badhe rubuh kula trimah tumut pecah wonten mriki kemawon mboten badhe pados kamulyan piyambak menawi kula mangke angsal kamulyan sami mawon kula janjek kunarpanipun para senopati ingkang sampun bebela dumateng bumi Wirata Kakang Utari, apa bisa tak ugemi ucapmu kuwi Utari? Lahir batin kula mboten badhe dara Kakang Mas. Yen pancen mangkono, sejatine padha karo atiku. Aku uga pengin labuh negara dasare durung ana senopati ingkang magut curaning driya ngadepi prajurit saka Ngastina. Pun Kakang kepengin nitih kreta pusaka Kyai Garudaksa. Wong emane sapa sing dadi kusir kula sagah dados kusir piye karepmu iki ora nulung kowe iki mung mandu gaweanmu joget. Lah kok arep dadi kusir iki karepmu kepiye? Nyun pangapunten Raden Utara. Saderengipun kula suwita wonten negari Wirata. Rumiyin kula kusiripun panengah Pandhawa Raden Arjuna ing Madukara. Yen ngono kowe wani ngusiri Rata Garudaksa sing patang rita lumrah. Inggih, wantun kula cobi bagus. Ayo, mapan pagedhoaning pusaka, Yai Tori, Yai Utari. Sewang-sewangan Yai Utari.
Wah, parat. Setan alas kowe ora nolo ninggal tata krama jambak ring maku ngandutara tiba alenggak apa aremu ora nolo nyun pangapunten Raden king menapa paduka malah badhe milar saking rata apa matamu ora weruh udan panah semono kae lho iki sawangan lho panah isih ning ngene lho mongko kabeh kae ya ngener kreta Kyai Garuda Yaksa. Tan murung aku mengko mati persasat kewan diranjab gaman. Nun sewu. Menawi jiwa Senopati menika mestinipun wani kurban jiwa raga. Madeg suraning driya madeg Senopati mboten kok malah ngujiring pupuh kados ngaten aku moh. Aku gah mati. Mati sing tanpa lelabuhan paduka cetha lamun labuh negara ing menapa dipunarani mati ingkang tanpa lelabuhan menawi paduka mboten wantun sakmenika dipun walik piye diwalik piye menawi paduka ajrih paduka ingkang dados kusir kula ingkang dados senopati ngadeka tandhingan aku bangsat kowe ora hatmala. Yo, Ratnala yo. Wis Ratnala. Yan yo ing atas wong wandune ngadigdahanmu kok ngidap-idapi yo kowe gampang ning kesaku
Wah, iya yen ngono. Ning lah emane kreta ora mbok bandhangake ana payudan malah mbok gono teng alas karepmu ku piye? Ini Paduka sampun pidaya kalian kadigdayan kula. Ya aku percaya. Bola-bali kowe iki mbiyen abdine Janaka, kowe duwe kadigdayan linuwih. Paduka kersa dadi kusir. Lah ya gelem ket mos tak kusiri. Nggih. Menawi mekaten menapa daruranipun kula mapan wonten muna. Karana kula badhe mendhet pusaka kula. Pusaka ndi? Pusaka ndi? Ingkang wonten inggiling wit randuales menika. Kae po. Buntelan putih kae po. Nggih. Nyuwun pangapunten. Paduka menika dados menapa? Aku dadi kusir. Neng kene aku dadi kusir. Piye, Ratnala? Kewajibanipun kusir menika manut perintahing Senopati. Nyuwun tulung monggo dipun pendhet pusaka kula. Piye? Nyuwun tulung dipun pendhet pusaka kula. Wah ya, nggih. Ya nggih. Nggih Raden, nggih. Kula pendhete pusakane nggih, Raden. Ora pangling iki pusaka Madukara pusakane putuku Arjuna. Apa kowe nyolong pusakane putuku Arjuna? Nyuwun pangapunten kula mboten nyolong. Nanging saderengipun Raden Arjuna mapan wengi nitipaken pusaka menika Raden. Dititipke karo kowe. Janaka. Umpama kowe dina iki mapan ana Wirata mesti tentrem negara Wirata iki Janaka. Ratna. Kowe ngaku yen kowe abdine Janaka kudune kowe ngerti Janaka mapan ana ngendi. Lan janjane Janaka saiki isih urip apa mati? Nggih. Raden Janaka tasih gesang lan samenika mapan wonten ing gunung. Ana gunung endi? Gunung Sapet-Jagong. Gunung Sapet-Jagong kuwi ngendi? Hah? Gunung Sapet-Jagong kuwi ngendi? Ke bawah perintah Dusun Aduarep. Maknane ke bawah ke perintah Dusun Aduarep. Kuwi maknane kuwi apa? Menapa yang pangling kalian kula? Lho. Janaka iki. Oh, Janaka. Waduh. Janaka. Aku janjane iki wis ngraita. Nang manduning kok kadigdayane ngedap-edapi jebul kowe Janaka. Nggih Kanjeng Hyang. Nek nyuwun pangapunten Hyang Paduka ampun ngantos narbuka kalian sinten kemawon.
Awit paukuman ingkang Pandhawa sandhang kantun kinten kirang setunggal dinten menika kula suwun paduka ampun babar kalian wadi menika Eyang. Yo Janaka yo. Ayo maju ning pabaratan, aku kusirmu Janaka, monggo Eyang. Wah, yo ger putuku Arjuna yo. Yo Arjuna yo.
ingkang peteng wis dadi padhang, ingkang ruwet wis dadi udar. Prahara retu ingkang ana Bumi Wirata wis sumisih kanggo. Nggih, sinuwun. Nyatane bareng ana lakon kowe ngene anak-anakku bisa ngrampungi gawe. Anak-anakku bisa tak jagake dadi betenging negaraku nalika aku diajar karo Susarma ora ana liya. Seta sing nulungi aku. Seta pancen prawira ing yuda bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong Tugerang. Nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi saking pangertosan kula ingkang saged minujengake paduka menika sanes Raden Arya Seta. Nanging pun Joko Balowo Kanggo si Bilawa kae mung menang perang nalika adon-adon karo Raja Mala kaya aja mbok dadekke ukuran. Biyen perang ijen padha ijen nanging saiki perang gedhe. Satria utawa senopati sing ora ngerti tata carane wong perang mokal iso ngrampungi gawe. Nanging nyatanipun kados mekaten. Ora bakal nggugu gunemu, aku ora bakal nggugu gunemu. Klebu sing bisa ngundurake kula jebul malah anakku lanang Utara. Utara pancen patut kinarya tepa tuladha. Ya ngono kuwi satriya sing becik. Ana ratu ingkang pekardine utama ki ya kaya ngono kuwi. Nanging nun sewu. Yaktosipun sanes Raden Utara ingkang saged ngunduraken Kurawa. Nanging malah abdi juru Langentaya pun Werhatnala Kae iki wong mandu. nanging nyatanipun kados mekaten. Kula ngaturaken salugunipun Kowe aja ngawur. Kowe aja ngawur kowe iblis kowe Kanggo. Tak kandhani sing bisa mateni Susarma kuwi anakku Seta. boten. Ingkang leres menika pun Balawa. Sing ngundurke Kurawa kuwi anakku Utara, nitih Kyai Garuda Yaksa. Boten Raden Utara. Nanging pun Werhatnala. Utara. Sing iso ngundurke Kurawa kuwi Utara. Werhatnala. Utara kuwi rasah ngel kang bangsat kowe. Kebangetan uripmu. Kowe kuwi wong lugu, kowe kuwi wong prasaja.
Wah, kowe wong jujur nanging malah ujur lelakonmu. Wah, sirahmu dikepruk paidon nganti bentret sirahmu. Ndlewer getihmu kaya ngono. Wah, kuat-kuatno anggo. Kowe kudu kuat. Wah. Ojo nganti mati. Wah, mengko yen kowe mati sing dadi wakile Bapak sapa? Wah, kuat-kuatno kanggo Kakang Mas. Cetha lamun Ratu Wirata menika mboten adil. Kula sampun ngeduk jiwa raga kangge labuh negari. Nanging nyatanipun muspra tanpa guna. Wah, kanggo aku njaluk palilahmu. Wah, aku bakal njaluk adil marang Ratu Wirata. Yen Prabu Majapati ora iso njejegake hukum lan adil, Kraton Wirata dina iki arep tak urak-arik. Kadangipun ngekeng Yai Balowo lan Wrehatno lho. Aja nggugu karepmu dhewe. Kudune Siadi matur nuwun lawan Ratu Wirata. Merga wis ngayomi marang pun Kakang karo Siadi. Suwene setahun genep mengko surup surya. Nanging aku ning Wirata iki ora ngrepotke, ora ngebot-boti. Wah, aku wis labuh ning Wirata. Aku wis toh jiwa raga. Ya gene mung kaya ngene to-toane. Wah, Ratu Wirata ora adil. Yai Bilowo Wrehatno lho. Kowe tak kandhani. Jiwa satya kuwi yen labuh negara aja ngarep-arep bebungah. Satya kuwi jarine kudu sepi ing pamrih raming gawe. Ing nyatane Siadi isih ngeling-eling labuh negara. Apa kaya ngono kuwi jiwa satriya sejati, Yai? Wong urip ning alam donya kuwi aja sok nuntut adil. Yen sira nuntut adil ngentena bisuk yen tinimbalan dening pangeran. Ya ing kono Siadi bakal antuk adil kang sejati, manungsa bakal ngunduh wing karma lan kang tinandur ana alam donya. Mula kang mangkono supaya ora gelo batinmu ning donya iki kuwi aja nuntut adil. Merga ingkang sinebut adil dina iki isih ketutupan dening nepsu ning manungsa ingkang sugih pamrih lan milik. Lan sejatine ning donya iki manungsa golek adil. Yen pancen golek adil yekti ya bisa, merga dununge adil kuwi mapan ana rasa panarima, rasa ikhlas lan rasa syukur. Wis jadi ayo lunga saka kene. Aku isin disawang wong pirang-pirang di adiku.
Ah, lah dalah anakku lanang. Anak anungan Indita bocah mursid sing pinter. Bisa mikul dhuwur menjero marang wong tuwa kowe Senopati Pepethingan Sembada Wiratama. Prawira ing yuda bisa ngundurake wong Astina. Kowe digdaya tenan kowe utara bakal tak wisuda dadi Senopati Pepethingan. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Yektosipun jiwa kula menika ringkih. Kurawa kuwi sing ngundurke kowe sanes kula. Nanging ingkang abdi nenggih pun Kedhi Werhat Nala. Kaisane mung joget. Kaisane mung joget. Nanging menika kaprawiranipun ngedap-edapi. Lan Kanjeng Rama rak boten mangertosi sinten sejatosipun Kedhi Werhat Nala. Atur uninga Kanjeng Rama. Samanging ingkang wayah Pandhawa tasih sugeng apalipurna lan sampun jangkep setunggal warsa mapan wonten ing Wirata. Kedhi Werhat Nala menika kadigdayanipun ngedap-edapi. Karo menika dumados saking ingkang wayah pun Arjuna lajeng ingkang dados Jagalabilawa. Surasekti Mandraguna menika ingkang wayah pun Werkudara. Ingkang kula wentah dhateng ngingon-ingon lan Raja kaya menika Tripala. Lan Damagranti menika ektosipun ingkang wayah pun Nakula Sedewa. Ingkang leladi rinten dalu kaliyan adhi kula pun Utari nenggipun Salindri menika ektosipun Dewi Drupadi. Lah banjur sabanjure putuku Puntadewa Ratu Ngamarta ana ngendi? Ana ngendi Utara? Ingkang nembe kemawon nampi bebentuk paduka kepruk paidon mestakanipun ngantos dleweripun nang Ludira. Mantri pasar ingkang nami kanggo inggih menika Ratu Ngamarta inggih pun Puntadewa. Waduh, mati aku Pandhawa mandheg kok Pandhawa. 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 Aku ki wong tuwa. Ampas babas ora duwe keprawiran. Ora duwe kawicaksanan, ora duwe kawaspadan. Ing atase kowe kuwi para Pandhawa setaun ana kene kok ya aku ki ora weruh.
kowe iki ratu. Ngamarta wong sabar, wong jujur. Parandene malah tak kepruk nganggo pahidon sirahmu nganti bendhet. Aku mbahmu jaluk ngapura ya, Nger. Aku njaluk ngapura, Nger. Duh Kanjeng Hyang, kula malah ngaturaken panuwun awit sampun dipunayomi wonten Wirata dangunipun setunggal warsa. Malah ripalenggan sak mangke kula nyuwun pangestu lan nyuwun panjurung mugi Pandhawa saged nglestantunaken lan netepi darmaning kautamane Hyang. Pandhawa, seksenana ucape mbahmu iki kanggo nebus dosane mbahmu. Besok tumapaking perang gedhe Baratayuda. Bandha negara Wirata taunen kanggo ragat perang. Lan aja nganti ana ingkang madeg suraning driya yen durung tumpes anak-anakku Seta Utara Racangga, Nger. Anak-anakku, putu-putuku Pandhawa.